Halo, assalamualaikum kanca-kancaku. Koyok biasa nih aku nerubungin jebok neng ngarep ngomah lah kok ono bakul iwak sing murah e wis ora memper. Bakul iwak regane 10.000 untuk telung plastik sing sak plastike isine loro. Tapi ojo takok iki sisike kuwi watose meneru ning tangan dok mbler. Tapi wis aman lah iki wis tak dibersihi, saiki nggarek nyiapne bumbune. Aku biasa pak tak digoreng wae seperti biasa. Ora tak reko-reko, ora tak masak, sepeni bumbune bumbu wis kaya ngene nan iki simpel. Enak meresep karo mroso lah intine. Wes bumbune disiram kaya ngene, bar iki siap digoreng. Siapke wajane, jok lali. Nah, iki turah goreng cireng mambengi. Saiki iwake dijemlungke berhubung minyaknya wis panas yo. Alon-alon wae. Nah, iki wis tak dijemlungke meneh, nggarek ngenteni sing loro mateng juga yo. Lah iki berhubung wis mateng kabeh, langsung tak dindokke toples wae, soalnya kadang ke ono kucing sing mlebu ning omah, kadang kucinge gelem nyolong iwak-iwak koyo ngene iki. Lah iki tak lebokke toples wae men aman. Bar ngene aku sik goreng karo nyambi ngirisi bawang merah karo an lombok. Langsung wae kita gawe sambel kecap wae lah sing simple. Bar ngono iki kaya garam sithik, kaya mencin sithik, mek ana rasane bar kuwi dikecapi yo. Nah iki wis mateng kabeh, saiki dilebokke toples meneh. Wis ngono wae masak dina iki yo, cah.